Ya, ayo kanca ning gisik gembira. Ayo yo Base kok kurang banter Mas yo, banterke. Bisa meneh gen pemanasan sik Mas. Alhamdulillah wa syukurillah ya bisa ketemu meneh karo pelawak ingkang nembe naik daun sekolah Lalajan Bojonegoro Mas Komet karo Dodok. Nah, jeneng dalu Mas Dodok. Wilujeng dalu macange Mbak Limbuk, Pak Kangko. Nggih. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah panjenengan Bagas Waras sehat sedayanipun. Wah, saestu panggih jenengan niku remen sanget ati kula, Pak. Oh, kok seneng apa? Kula kalih jenengan kaya-kaya wis enten chemistry lho. Oh, enek sambung rapet ngono. Lah nggih. Jenengan niku ngelingke kalih Pakde kula. Ngeling apa? Pakde kula nggih gagah piteksa kados panjenengan. Ning alhamdulillah saniki pun disuwun kalih ngarsaning Gusti niku tapi tiyange sae niku. Oh. Tapi bijaksana kados jenengan. Luar biasa Pak dalu punika teng desa pundi menika? Ngembul. Ngembul luar biasa istimewa penontone piyuh-piyuh tumplek-blek teng mriki Pak. Halaman balai desa wis ora muat nggo ngadahi penonton nganti tekan dalan gedhe nika. Nggih, ning dalu niki kula radi sulaya, Pak. Sulaya susah. Nembe dugi tek-tek dugi mriku, apa teng parkiran dilebetke kalih mas-mas parkir teng mriku. Nembe mandhap saking kendaraan niku kula kan lungguh tenggene ngandhape kembang. Lho ngoten niku lho enten bocah nom-noman, kaya ora duwe dosa, Pak. Piye? Moro lho iso nguyuh ning cedheke kembang to, Pak. Lah kula pas lungguh ning pasawur kembang. Oh. Lah kula langsung bengok-bengok to, Pak.
Woi, ana wonge Mas. Lho, sorry bro. Heeh iya. Muni piye? Sorry bro. Heeh terus. Lho dianggep ki aku petetan ngoten ta pripun kok. Wong baguse kaya ngene malah di BBC lho kok. Luar biasa. Teng mriki niki luar biasa. Nembe dugi mawone pasugatane istimewa, Pak. Wah, apa-apana Mas. Nggih. Kanca-kanca wiyaga utawa panjak ki biasane paling pol ki suketeki rokoke suguhane ya selupute ya apace iki Jisamsu refill kabeh sami kula getek langsung Jisamsu iya langsung neh disusul melih Pak wonten kopi kopine Pak kopi ngembul piye Mas pahit ora kaprah lali ra dikai gula menawi nggih lali saking senenge salahe kula lah ngopo ditawani pahit napa manis kula jawab pahit lah gulane lali ning ora masalah akhirnya to moto melek lho gitu alhamdulillah derek remen penontone met wih sak menten kathah jenengane mriki kalu sapa kula beto rencang Pak oh mbok ditepungke ken mau aku omongan karo sampean tas kancane nggih mbok yo omong ngono lho Mas kok omong. Gak omong. Lho, kowe iki bar kena apa? Kena pagebluk. Gak ngerti lagi mlebu kene langsung. Langsung piye? Terganggu. Berarti ra sebaene kowe. Lah iya. Kowe mesti bar lunga ngisor wit ringin kono to? Gak ya cedak kembang, cedakmu sing diuyui mah lho. Piye kowe rasane piye? Kena aku kok uyu. Kok mosok kena awakmu to? Mbok ya matur dhewe kok iso kena awakmu ki lho kok. Jan ketiwasan Pak niki. Piye sih? Kula namung saged pesen kali jenengan. Ngopo? Jenengan niku kan dalang. Heeh. Sing didol niku kan nggih swara. Heeh. Mula dijaga. Ampun nggih no. Mengke nek swara jenengan rusak ngecewake tiang-tiang. Ngoten niku lho. Makanan napa mawon sing didhahar niku kedah dipun lho pritung niki menyebabkan nopo akhire lho suarane telas. Entek suaramu ki mergo panganan berarti. Sik to. Kowe iki nuturi Pak Dalang lho suaramu dhewe bosok ngono kok. Lah iya. Lah iya ki apane? Lah iya lho omongane sing cetha sing enak ngoten lho. Iki gara-gara wingi nyapa? Saking lesune aku gagenan. Nyapa? Nggadho cek panas wis tak puangan. Nggadho apa kowe? Nalpot. Lagi mandek jagang langsung krokoti. Kok ora kobong sak ndasmu kowe iki. Ya ora wis nyun pangapunten ingkang sakatha-kathahipun pancen nggih kahanan. Kahanan. Flu batuk ngoten niku lho. Iya. Wong bendina ya mulai nyun sewu lho. Mulai tanggal 17 ngantos sakniki kok. Tanggapan laris. Lho, prei laris piye to selok. Lah prei kok sombong ngantek suara muntek lo nyapa to. Mula prei kuwi aku makan rata jaga wat-wat es yo ngene buah apa masuk. Akhire yo ngene iki. Ya mulane to wong ki kesehatan swara ki penting opene dagelan ki ya penting. Heeh, ning luar biasa teng Desa Ngembul saking kompake para panitia termasuk juru parkir dagelan bareng ditarik lho, Dok. Lah halah. Lah mosok dagelan mobilnya ditarik. Sumpah. Molas sih. Lah. Kowe ki omonganmu kok dibaleno neh. Baleno neh. Bintang tamu Mas, macak melas to kowe. Ya wis Mas, malah disusui 20.000 ngono kok. Lah iya. Kowe diutang tukang parkir 5.000. Ya engko meneng ae. Kok meneng ae kok. Luar biasa. Ingkang kaping kalihipun matur suwun dumateng Bapak Pitoyo. Ingkang iya to. Bener, kepala desane Pak Pitoyo. Bapak Lurah. Ayo kok embuh. Lah kowe wis tepang Pak Lurahipun Pak Pitoyo. Ya ampun. Ingkang pundi piyayinipun? Anu nek rada lali to tapi senengane iki pokoke apa? mentu wedokan. Kowe kok ya apal apal aku wayang nondi hadir mesti mentu wedokan De. Lah nyapa nek seneng mendem wedokan? Lho piye to wong iki seneng nek karo wedokan. Lho kok seneng nek karo wedokan. Umum-umum lanang ki nek karo wong wedok ya seneng normal ngono lho maksude. Ngono. Pundi piyayine Pak Lurah Jejal? Nika. Endi? Endi? Dalu, Pak. Pundi? Lejeng dalu, Pak. Lah nika ngangge kacamata. Kacamata gundulmu kuwi dudu kuwi kok somonganmu lho kok. Kedahen jenengan, Pak. Lho, ora kuwi kok kedahen jenengan. Wong ki nek ora ngerti takok, malu bertanya sesat di kamar. Jalan kok kamar piye to kowe iki? Jalan. Di jalan. Pak Pitoyo enggak putih, Pak. Nggih, Pak, nggih. Sepanipun, Pak, nggih. Kenapa? Ala winginane panggih teng ana putih nika anu gede-gede, sambi gede. Nah, kenapa ning sambi gede? Nggih, nggih mentem wedokan teng mriko.
Nggih ngapunten. Sing apali kok Pak Lurah. Pak Pitoyo. Luar biasa. Nyuwun sewu lho nembe sepindah Pak teng mriki Pak. Padha. Jenengan nggih. Kula lahir ning Blitar ya sowan mriki nembe pisan iki. Duh, Bumi kelahiran lho Mas iki. niki bumi kelahiran jenengan. Oh iya. Masa sepunten ingkang kathah Pak, tibake jenengan teng mriki pepunden nggih. Berarti kan dalang daerah ngriki mun apal. Apal. Apa? Kali Pak Rudi Gareng. Wah apa? Lu apal nggih? Oh kae kae kelas 6 aku kelas 5 dhisik nalika sekolah SD. Lho, nggih to? Heeh. Kali Pak Sukron. Ya hafal. Lho. Pak Sukron iki sapa? Kelahiran ngriki nggih. Ya asli to. Lah kowe kok ngerti Pak Sukron iki sapa? Lho, sesepuh dalang ya. Lah ya sapa kali Pak ini? Kanca dalang. Lho ngeten iki lho Pak. Terus apal omonganmu ku lho kok ya kok lho. Sami-sami dalang ngoten lho Mas ini. Nggih sami dalang. Kowe ora ngerti sejatine Pak Sukron niku sapa kowe kudu ngerti. Lah sampean ngerti to? Sinten Pak Sukron? Wah, kersane ditegeske padalange mawon kok nek aku negeso malah gak bener. Pak Sukron iki sing gawe lagu Sesideman. Nah, ngoten lho. Niki Umum. ya umum-umum piye nyuwun sewu ada pepatah mengatakan Pak, tak kenal maka tak sayang. Betul. Mula menika nembe sepindah niki pepanggihan kalih masyarakat ngembul. Mula menika tetepangan riyin. Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Derek ditepungaken nami kula nggih menika Dodok, Bu. Asli nami kula nggih menika Rizky Bilar. Ora ono sing ikhlas. Ketabuke kok gak penak. Aku ngomong Rizky Bilar kok wek. Ya Apa aku njijiki ngono to piye? Ya wajar to, Rizky Bilar kok rupane kaya debok lho. Rizky Bilar ki bojone anu Esti ya ta? Ya. Lesti. Esti. Loh, Aku malah pilek lho to. Lesti. iya. Emang masalah to nek aku ngomong Rizky Bilar iki masalah to? Rizky Bilar iki gede dhuwur ganteng lho kowe gulu ra duwe. Lho, gulu ya duwe wong aku ya menungsa kaya umume to, Mas. Wong urut bar kepala, gulu, awak lagi sikil. Lho aku ya urut to. Lagi bar kepala nek langsung awak, gulune ndi? Iki Lho, ki gulu to, Dok? matane iso ditekek dhewe kancane iki lho. Ki ya gulu ya padha umume. Kok kaya pingget ngono. Pingget piye? Iki mau awake dhewe dirasani lho, Mas. Nek ngrasani. Dagelane sing lemu kuwi to. Kuwi kaya tau ngerti ning YouTube kok kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok sapa? Kaya kirun ngono ae ibu-ibuke. Alah matur nuwun Bu, aku ngono. Kowe ya dirasani. Aku. Sing siji kok kaya kancane kirun. Kok sapa? Kaya kire ngono paling. Paling ngerti paling. Kowe gelem tak dilat matamu. Lho nesu nek ngene iki nesu lho kene iki Kancane lho kok nesu. dindo kirek lho. Ya kaya Wis tuwek ngene iki asu. Lho, malah ngaku nek asu lho kok. Nesu wae. Nesu ya aja diketok-ketokno, Mas. Eling dawuhe para pinisepuh. Piye? Innallaha ma'asobirin. Artinya? Bersatu kita teguh, bercerai kita runtuh. Ngono piye dil wong. Lah wong dalil cekake mbok takokno sapa wong kang sabar kuwi bakal dikasih karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa. Iya. Ayo kono awakmu ndang tetepungan. Yayi mriki menawi dereng tepang. Bismillahirrahmanirrahim. Wah iki. Suarane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok koyo nanggap pengajian ae. Alhamdulillah. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Piye to cah ki lho piye? Mas kowe ki lho piye to Mas? Nyuwun sewu Bapak Ibu. Salam niku kula ndongake jenengan. Jenengan jawab niku ndongake kula saling mendoakan. Ampun cengengesan nggih. Wong sing ra bener ki. Alhamdulillah salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mas, kowe iki salah, Mas. Sing bener piye to? Assalatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Lho. Kok malah derek kleru ta, Pak? Latah. Ngene lho sing Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya. Walah, iya kurang ambyak. Ambyak. Iya. Aja ditinggal ambyake kuwi. Kurane lho, Pak. Sing tapi bar mangan apa ta, Mas? Sisamu. Kok mambu batang kadal. Iya. Ngomong ambyak biasa aku ya krungu so ambyak. Kuwi gangguan tenggorokan nek gak ngomong tak kei power ngono gak kena. Makanya dong minum yang ada gambar badaknya. Larutan penyegar cap kaki 6. Kaki 3. Tuku loro.
Iya 6. Berarti sesuk aku pe tuku larutan penyegar cap kaki songo. Kowe tuku piro? Tuku 3. Sesuk aku gak tuku. Lah nyapa? Wis mbok tuku. Ama batu. Lho. Kok terus teko nguri tok ama bakdu ki lho urusane piye to? Sing penting penonton ngerti maksude. Ya ngerti maksude ki lho terus. Para bapak-bapak, ibu-ibu niki enten apa, Pak? Bocah piye? Lho ngeten ki. Iki ndak bathukmu bar kebentruk blandar to piye kok iso malah ki enten Maksudnya apa? selain bersih desa, Heeh. tadi ada titipan lagi. Ya, acara yang kedua yaitu adalah HUT. Hut. Kowe ngerti HUT ora? Hut niku singkatan. Kepanjangane. Hut. Mas duduk kuwi. Nggih no. HUT niku lho. Lah nggih. Kuwi singkatan. Nggih. Kepanjangane Hut. Butuhmu panjang sak pira? 7 meter. Saya. Saya piye? HUT ki hari ulang tahun. Lah ya kowe ngerti no. Lah yo aku jelasno. Hari ulang tahun yang ke 100 rok kono. Lho, Yang 169. 69. Tepat di tahun 2023 mudah-mudahan Desa Ngembul menika sageta mumbul dhuwur bangun desa. Allahumma. Jaki koyo napase entek suwe-suwe. Apa ndungakno elek kowe? Lho, kok wong kok salah paham. Aku lho bar iki lho mari dadak kowe tak omong. Kok iso? Medeni. Engkang dereng gadah putra kula dongake ndang meteng. Lho, Lah nek cek perawan piye? lah iya, kudu ndek bojo sik lagi meteng. Ayo, Kok men di bojo meteng sik. ae. Di bojo sik lho ya. Wah, ngulang langsung padha meteng. Lah, kowe kok malah bahaya neh iki kok. Kowe lho to ndongakno. Ndongakno yo sing penak, mugi-mugi sedaya masyarakat Ngembul mriki pinanggih bagya mulya, makmur, ayem, tentrem, caket rezekinipun tebih bilahine, selamat donya, selamat akhirate. Allahumma. Amin. Amin. Kagem Pak Lurah. Lho, opo kok? Lah yo Pak Lurah. Ndongakno. Kagem Pak Lurah aja lali, Pak. Mendem wedokan. Kagem anu Pak Polisi. Nah, mugi-mugi kathah rezeki. Kagem Pak Tentara. Mugi kathah napa menika bahagia selamanya. Amin. Amin. Kagem Pak Wo. Mugi-mugi iso nata. Kagem Pak RT. Mugi-mugi iso apa ngono lah karek kono lah. Wis aja mlete. Kagem Pak Carek mugi-mugi mboten purik. Wis pokoke semua panitia di sini luar biasa kompak. Iki lho Mas. Pripun, Pak? 169 ini mbok diwerdekne 1 apa 6 apa 9 apa ngono. Nah, niku lho. Kuwi kudu cerdas lho, dagelan iki spontanitas kudu iso mikir. Kula saking desane mawon riyen, Pak. Desane? Desa Ngembul. Ngembul tegese? Ngembul kuwi ngembangke, bul ki mumbul. Mumbul ngembangke pembangunane, mumbul desane dadi desa sing kuncara, desa sing maju di bawah pimpinan Bapak Pitoyo. Tepuk tangan buat Desa Ngembul. Ngembul, pinter. Pinter tibake. Pinter no. Berarti Bapak Pitoyo kuwi ana tegese. Yo enek to. Pitoyo. Ayo mutar-mutar kowe. Ayo kudu cerdas iki. Kudu cerdas wong. Mang setelane ra ngene lho, Mas. Ora nek setelan. Hubungane iki karo amplop lho iki. Hubungane. Waduh, ki cita-citaku hangus iki jelas. Yo kudu iso kok. Pak Kleru. Pitoyo. Pi menika pimpinan. Selamat. To menika nata. Yo menika yo iki lho Pak Pitoyo. Poro Pak mboten setelan ngeten lho jenengan. Ya. Dadi nek didadekno siji yo pimpinan sing iso nata nggih menika Bapak Pitoyo. Selamat. Nggih. Matur nuwun mila saking menika. Lah cek isik kaping 129. Yo 129 iki. 129. Siji 6 songo. Siji 6. Siji 6 songo. Iya ya kowe mikir dhewe. Wong kok iso ngono lho modelmu kok iso segukan. Mbok yo sing penak lho Mas, yo kata-kata yo sing kepenak. Ora iso ngartekno yo kaya wau Bapak anu kepala desa kabeh padha paring sambutan. Sambutane yo penak. Paling gak ya awakmu kan yo nyuwara, yo nyambut ngono lho Mas. Mau mbok anggap gak nyuwara. Maksudnya berikan sambutan untuk masyarakat Ngembul ngono lho. Wis.
Ngene tak warai ngene lho, sambutan sing kena. Aku sambutan Indonesia, kowe sambutan cara Jawa, ya. Walah ngajak kuwi to. Duh, kok piye to ngajak kuwi piye to? Maksude, lho ngeten iki dianu kok ora penak to, Pak? Iya. Lah ya wong nasional kuwi apa jenenge enek basa Indonesia, enek basa Jawa kuwi ya kudu penerjemah. Dalanmu lho kurang set ngono. Sing penak kan ya basa Jawa, wong kene ya ning tanah Jawa. Iya bener. Wong Jawa aja lali Jawane. Nah, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sugeng dalu Pak-pake mboe-mboe. Bapak-bapak, Ibu-ibu apa, Mas? Pak-pake mboe-mboe. Kaya ites kowe. Malam hari ini kita bisa bertatap muka. Dalu menika awake dhewe saged tatapan rai. Agak benjo kabeh kuwi. Bertatap muka ya apa nika. Dan malam hari ini sangatlah berbahagia. Ugi dalu menika remen sangat. Saya di sini Kula teng mriki atas nama. dhuwur jeneng. Kowe iki Jawamu Jawa ndi to, Mas? Atas dhuwur. Atas nama? Dhuwur jeneng. Atas nama Dhuwur jeneng. Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Lah dalah, ra beran dikepruk cengelmu kowe. Aku karene rono niki lho, Pak. Lho sing kleru kowe kok omonganmu kok iso ndok-ndok Aku ngono. njawokno kata-katamu. Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Wis Pak, potong 50 Pak. Oh, Potong. gak mungkin wis cair mau. Duh. Kowe kok iso nyelewah teko kono nyapa lho kok akan memberikan himbauan. Duh, kowe iki jawabno kok lho ngeten iki napa ta, Pak? Ajeng maringi awar-awar. Woro-woro kok. Woro-woro. Woro iki piye ta kowe iki? Are pilek lah aku. Untuk masyarakat sini Kagem masyarakat mriki jangan minum gula terlalu banyak ampun ngunjuk gendhis kathah. karena dapat menyebabkan Amargi saged nuwuhake penyakit kencing manis. lara uyah legi. Lara uyah legi. Tegelan kondang ngombene kok uyah legi. Manis. Cici najis munggul ada muga fafa. Kencing manis. Pancen kencing ya uyah. Wah, penyakit kencing manis. Uyah legi. Mangkon ajeng ngicipi. Dan untuk selanjutnya Lan salajengipun saya akan membawakan hadiah. ajeng maringi bebunga. Hadiah yang pertama, Bebunga ki mengka anu lagi pisanan. ijek pisanan. Bebunga kang nomor pindah Rokok 76. udut 76. Lho ki nganggone piye? Iya, langsung dikebareng to. 76. Hadiah yang kedua, Bebunga kang nomor kalih TV 1 in. cilik men to. Dipisahin. Cerewet karek mbasakno kok iso maido nyapa lho kowe. Bebunga kang nomor kalih TV cilik. Sain. Hadiah yang ketiga, Bunga nomor 3 burung puyuh. manuk anyang-anyangan. Lho, Manuk nak uyang-uyuh iki. manuk sapa? Anu Pak Lu Wapuk wong kowe kesok komplek ngomongan takok teko ndi kok ya. Oh, alah pokoknya mugi-mugi masyarakat mriki paringi keselamatan kesehatan sing bertani nggih mugi-mugi Panenane murakabi. Adoh saka hama lan wereng. Nggih, leres Pak menika. Sing duwe jabatan mugi jabatane mundhak. Allahumma Amin. amin. Niki alhamdulillah Pak Kangko niki luar biasa. Ngopo? Pesindene nggawane mesti betane wayu-wayu. Ha, iki minangka pratandha lho, Mas. Pripun, Ngopo Pak? sebab iki bukan kampanye lho, karena ini kan tahun 2024 iki kan demokrasi pesta. Injih, pesta Nah, iki demokrasi. Ya gone nganggo biru, iki kuning, iki krem iki ya mawa teges. Mawa teges Pak nggih. Biru ki tegese bisa rukun. Oh. Dadi masyarakat ana yang ngembul ki mula kowe pas karo tulisane lek biru to. Nggih. Desa ngembul kuwi biru tegese bukan ini politik bukan. Mboten, Ning biru ki tegese bisa rukun, rukun karo tangga teparo, rukun karo semuanya saja. Wah, nggih Ah. cocok berarti nggih. Jodoh niki tepat niki. bener. Nah, Sing Kuning kuning-kuning niki. kuning tegese kudu wening pikirane. Oh, Ya, resik, piye carane resik. memikirkan dan bekerja supaya ngembul menjadi desa percontohan desa-desa lainnya. Nggih. Nek sing krem. Duwe ku ya iki tok masalahnya. Alah, luwah. Oh, alah siji tok kok dipamerke iki nyapa lho kok Lagi terus sama dhewe.
paling gak awake dhewe yo paring panglipur teng mriki nyumbang napa kagem masyarakat mriki Mas. Napa melih terutama yang melihat di sini ibu-ibu penonton di sini warga sini luar biasa. Piye mriki niki kula remen Pak. Senenge perkara apa, Mas? Mirsani wayangan tontonan ngeten iki sopan-sopan dari segi pakaian sopan. Nggih. Lho, pakai rok panjang. Mboten kados tiange daerah niki. Ngopo? Wong nggene komet niki walah wong wis ra sopan-sopan. Wong nonton wayang kok kadang cekak samenten. Kene nganggo singlet ngene. Lho, kuwi kan gak pantes to, Mas. Iya. Terutama ibu-ibuke lho. Wong ya yo dagelan metu anake nuwangis. Piye? Aku tahu metu anake nuwangis singletan. Heeh. Langsung walah aku piye to kae. Ya mbok ingetno. Iya tak ngetno kadung metu kok. Kok kadung metu kok. Iki apa enek wong delok wayang kok singletan. Ya tegese niki kan ya tata krama ada petimuran terutama ibu-ibu elek mirsani lho tertib-tertib anteng-anteng. Mula paling gampang ya bapak-bapak. Kok iso bapak-bapak? Celononan nek gak ngono sarungan kopian budal dadi teng pundi Pak? Delok wayang. Ibuke iki sawangane ketok rapi-rapi kuwi nang omah. Jilbabe iso salah milih ping 7 ping 8 lho. Pantes ndi Pak? Ayu kok gak Pak? Komune elek ya. Nesu. Kowe ngiwangi bapak-bapak. Lho ora ngiwangi Mas. Nyuwun sewu ibu-ibu terpenting dalam rumah tangga lho Mas. Lho, bapak-bapak no. Ora iso. Nggih no Pak. Bapak Pak Kangkon, nyuwun sewu. Bapak-bapak kepala rumah tangga. Oh iya, kepala rumah tangga kok. Nyuwun sewu Pak, kepala rumah tangga. Nyuwun sewu, tapi yang terpenting dalam keluarga itu adalah seorang ibu. Nyuwun sewu, jenengan iso berpakaian rapi, blangkon apik, resik. Sing nyetrikano sapa? Nek gak ibu-ibu. Duh, okake. Okake piye to? Aku laundry no. Lho, cah sugih kok duwe enak-enak, butuhan rapate enek. Lho. Wong kok congkak menyapa lho Mas iki modelmu. Ono. Lah kuwi bab anu pakaian, nyuwun sewu, awakmu tangi turu, tangi melek ya to. Tengek disugono kopi. Iya. Iso digawekno kopi enak. Sapa sing gawekno nek gak ibu-ibu? Aku kulino gawe dhewe. Elah kok karek nyetekno kompor, banyu dintepno. Ya ta, kei wedi, kei pasir, kok wedi kei pasir piye to omonganmu kuwi jane pengen ngecor to piye kok. Kei bubuk, kei gula pasir. Apa ngenteni ibu-ibu? Kowe sia-sia mbek ibu-ibu kowe. Ora sia-sia. Nyuwun sewu Mas, kowe iso wareg wetengmu ora luwih. Kuwi menapa gara-gara pengorbanan ibu-ibu sing masakno kowe sapa nek gak ibu-ibu? Lho, aku catering iso. Pesen to. Apa kuwi? Delivery order. Lho, apa? Delivery order. Piye? Delivery order. Panganan sing pesen dhewe lho. Ya bahasa Inggrisnya apa panganan teko dhewe kuwi? Lah iya. Apa bahasa Inggrisnya? Order. Delivery order. Lah kuwi. Tanganmu ki lho iso teko cangkem kowe kok gak penak. Panganan teko dhewe. Kuwi nek bab mangan nyuwun sewu Mas. Lah kowe ngajak yel-yelan. Aku ra yel-yelan, aku membuktikan survei saya. Lah aku yang belani bapak-bapak. Aku tetep belani ibu-ibu. Nyuwun sewu sampean gadah putra. Ibu-ibu sing sing meteng. Sing meteng ibu. 9 bulan 10. Ibu. Lah ya ibu kan penting ibu. Iya. Lah kena ibu, wong lanang pe meteng dhewe. Lho, lah tapi sing setor material sapa nek gak bapak-bapak? Ibu-ibu marah-marah meteng dhewe. Kowe apa iso? Apa iso piye? Lho, marah-marah terus plendu ngono. Berarti luwih penting bapak. Bapak no. Mas tak takoni Mas. Saiki sampean manggon ning ndi Mas? Lho, matane nang panggung ngono kok. Iya, Mas te panggon nempel apa Mas? Iki lho karpet. Karpet nempel apa Mas? Nempel trak. Kok iso kono to? Trake nempel apa ngisor dhewe? Besi. Pesine nempel apa? Lemah sing gedhi sing dinggoni wong sak donya ki sapa? Apa? Bumi. Bumi ki wedok. Ora nek sing jenenge Pak Mi. Rungokno jithokmu. Luwih penting wong wedok bumi. Ora nek Pak Mi. Jero bumi enek apa nih? Enek sumber daya alam minyak bumi. Carane njupuk. Diburno. Sing duwe bur. Wong lanang. Ibu-ibu monggo nek sing ngebur piyambak gak butuh wong lanang. Ayo monggo. Kowe cakem kok wis sombong dhewe kowe cake model. Sombong piye? Modelmu ku lho. Lah awakmu ngomong jare penting ibu-ibu, nang kene iki persamaan. Semuanya bekerja sama antara bapak-bapak dan ibu-ibu, makanya bisa terlaksana pesta iki sing jenenge Desa Ngembul, Sugeng Ambal Warso sing kaping 169. Iki mergo kerjasamane bapak-bapak dan ibu-ibu. Luar biasa. 169 tak werdene singkat nggih. 1 tegese 1 ki persatuan. Persatuane warga harus dijaga. 6 tegese 6.
manembah marang purbaning Gusti ingkang ageng jumbuh kalan agama lan kepercayaan masing-masing. Songo ki tegese nutupi babahan wa songo, nutupi hawa nafsune dhewe. Bolongan cacahe songo sing ana saranduning awak iki kudu direksa, kudu dijaga aja nganti mirang-mirangake. Mirang-mirangake leres. Mula menika piyayi mriki sami njaga sing jenenge hawa songo ki mau Mas. Sawab bisa bagem yo. Ayo diselingi. Yo di MC-ni sik Mbak Sulis Eva diaturi jumeneng dhisik mergo iki sinden sing apa jenenge kuwi anyar. Lagi mlebu ning Bejolars Indonesia. Mbak Sulis niki. Nggih. Kaya tau ngerti ya. Tau ngerti ta sampean? Kaya tau ngerti. Utu. Utu. Sing ning kono kae? Kayak matane gedhe sisih. Oh, ayu iki berarti. Ayu iki. Oh iya. Disiarke sik. Di MC nih. Yo. Kowe itu? Duh, kok iso aku lho, sing anu awakmu lho kok iso sing penak. Oke, baik saudaraku semuanya. Cek penak lho. Malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu pesindennya sangat luar biasa. Ada siapa dia? Pesinden asli kelahiran Kota Blitar. Mas. MC ki guyune nek kakean yo elek to, Mas. Guyu iki sithik wae wong iki wis iso nrimo, kakean. Sithik wae. Omonge sithik guyune kakean ya cara timbangan ora imbang. Wagu nggih, Pak. Heeh, bener. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu pesinden Indonesia. Ada siapa dia? Pesinden asli kelahiran Kota Blitar. Iye. Jare mau kaken. Kowe apa orang tau dicipok gendruwo? Kung. Nek ngono kuwi jenenge kesithikean, Mas. Aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Piye? Sedengan. Piye? Sedengan. Lambene kaya Lambe kok mbok pulo ki nyapa lho Mas. Lah kaya kupu-kupu e. Kupu-kupu sakmene gedene gak ngentekno omah. Kowe ora ngerti kupu-kupu nek nang kembangke terus ngene. Ya plek kuwi. Gak ngrubono wit kupu sak do aku. Kupu-kupu. Alah kok iso kupu-kupu piye to? Gitu kowe. Para hadirin. Yo, tak panggilin. Ada siapa dia? Artis cantik asli kelahiran Kota Blitar. Siapa dia kalau bukan? Sopo kimung? Mari kita bedil MC-nya. Iya to iki. Kowe iki penyiar apa penyakit jen? Enak ya aku ora melok mbayari kok cerewet. Ya guyune iku lho kok malah mbok lebek-lebekno lho. Ya kowe. Yuk, sama-sama kita sambut. Ada siapa dia kalau bukan si cantiknya Indonesia. Ki lho nyapo kowe kok melok cengongak-cengongok ki lho kaya ula lho malah kuwi. Jire kon ngancani. Yo ngancani ki yo ning guri kan yo kenek. Wonten widodari ingkang ayu Sulistiawarni. Lho, Mbak. Iya, aku wis ngerti. Sulis Eva Fitria. Ya ini kita piyayine. Wis hafal aku. Ayo undang ngali. Wonten sinten widodari salajengipun nggih menika wonten widodari ingkang ayu Blitar. Iya. Blitar ya Pak Men. Blitar. Blitar. Loh, yo dudu. Dudu. Bener, dudu. Cek kono ke matane gede. Kok geget matane gede sek kowe iki lho nyomonganmu sing cetha sing penak lho kok. Waduh. Yuk kita sambut, ini dia artis yang satu ini mempunyai panjang kaki 7 km. Wow. Dan artis yang berikut ini mempunyai panjang tangan 7 meter. Wow. Artis yang satu ini termasuk umbul-umbulnya Indonesia. Yo wong. Siluman. Yo kita lebih. Kudu lebih men payu. Artis yang sudah berdiri sejak tahun 1943. Kok kaya jamu jago ta? Iki lho dagake dasesno tak ruangan dasmu. Oh, malah. Tanganku ber. Asem iki cepet presker yo. Wis saiki. Anas e. Ora apa-apa. Anas e. Wis mau mosok sik krasa. Saryawan no. Modele MC ngono kuwi ya. Nggih, MC ngendi panturan dangdut ngono ya. Oh, harus lebih, Pak. Lebih ya? Lebih MC saniki mboten payung. Oh. Ora kira dilebeh. Yo, artis yang sangat istimewa. Apa MC dangdut ki ora pilek kaya pilek modele. Nyong. Lah kowe tanggapan ping 7 gino jebol kowe. Demi menghibur. Kita sambut artis yang sangat cantik dan juga istimewa.
nyusu. Nyanyu. Mbok biasa lho Met kok Yo sok ki angel. karo kono kok. Wonten sinten menika? Wonten Diajeng Ayu, Sulis, Eva, Fitria. I love you. Wah, nganggo kene sing tutuk. Lah kowe njalukmu piye? Njaluke piye? Nggih disepoti. Oh, disepoti. Ya lagi iki lek MC kewirangan ya lagi iki. Kowe njaluk sepote kok ndi? Kono apa aku? Ya kok kono awakmu sik. Oke. Contone, kita sambut ini dia. 15 wis dipotong parkir mau kok. 7.000. Yo kita sambut Sulis, Ewa, Fitria. Tak, dong. Oh, sepot biadab ketok kowe iki. Piye? Sepot kok sithik ya ora nduk dawa ngono lho Mas. Tak, blong. Iya. Iki sepot apa sing dawa? Sulis, Ewa, Fitria. Sing tuwa. Kowe urung tau dicipok gendruwo kowe. Gong. Rene tak cipok. Oh, aku. Aku ki lho ya. Ha, nganggo niki lho penak kok. Anu Mas, tuwa jalane iki tuwa. Wonten Sulis, Eva, Fitria. Mas, ayo alate dol ae Mas. Lho, iki piye to? Alate dunekne ngono lho kok alate didol piye to? Kok nyepoti lali ya. Ya diomongi sing penak lho Mas, nyuwun tulung. Kaya awake dhewe ning Tulung Agung dekne iki. Kenapa? Angger apa sepot gulut pajake. Lah nyapa dek lho? Lho, kowe lho sik. Kowe lho, iki piye iki aku. Kuwi kono. Dijo laras ora, iki wis kompak-kompak. Wonten sinten? Sulis, Eva, Fitria. Ayo, kanca-kanca. Trak, du. Asik. Hei. Ndang rene. Ndang rene sindane. Pargo. Sengklek. Wah, lho kok cakramen cah iki kanca-kanca iki. Kok pakem tenan maksek. Selamat malam Mas Komet. Apa kabar? Apik anggere iso teko kene apik. Nggih. Lho, lah aku dianggep apa iki? Mas Komet nitih napa niku wonten mriki? Anu nyater. Nyater apa ngunut aku ngono kok Lho, lagi. nyater apa lho kowe iki. Nunut iki. Engkek men kowe nyater. Kok glenake raja. Masa nunut? Nunut, Pak. Tapi pede, Pak. Lho, nunut kok pede. Kudune kowe iki pekewo. Karo aku ki nyupan, sopan. Sing nunuti sapa ta, Dok? Awakmu no. Lah kok mbok atur iki piye ta? Lho sing ngatur sapa paling gak kowe ngurmati aku. Lah aku nunuti apa ya syukur nunut tok. Lah apa? Wong aku ya bensin. Pira? Rokok ya tak tukono rokok. Wong bensin Bensin ya selawe. Iya ora? Lah Bojonegoro kene iki entek pira bensine? Lho, lah mbok ora urusan yang penting aku ambek sini. Lah kek gelem tak nunuti ora? ya gelem. Lah ya ora gelem aku tak ngegrep. Ngegrep iki lho apa kowe iki? Online. Ya paling gak kowe karo aku ki ngajeni sithik lho Mas menghormati. Wong nunut ki wajibe ngono. Iya ya wong gara-gara ngono kok. Lho. Manggep aku gendera ngono to piye, Sok? Mbak Sulis apa kabar? Nggih Mas Komet, kabar saya sehat. Agak kesini. Kowe kira nduk maju ngono lho, Mas. Ini lho nyapo kok sok. Ono apa to Mas? Hah? Sapa kuwi? Iki to? Heeh. Mosok gak kenal. Enggak. Pasanganku anyar. Oh, nggih. Lah dhisik sapa? Biyen Patmo. Padha karo nyepelekno sing gonsekno kowe to. Dalu iki awake dhewe suka parisuka paring panglipur dumateng masyarakat Ngembul. Nggih Mas, leres. Ngucapke apa kalih masyarakat Ngembul niki juga ulang tahun kaping 160 rasa rewel. Meneng ae, jere njaluk adik. Sopo sing njaluk adik aku dhewe sing sembridil gak? Kok tak downloadno? Di-download. Adik kok di-download. Nggih, Cak Komet derek tetunggu niki kagem Desa Ngembul. Ngembul. Nggih, sugeng ambal warsa. Mugi-mugi dados desa ingkang ayem tentrem. Cah lali. Mbak Sulis. Nggih. Badhe saking peken nggih. Kok ngertos? Lha niku tumbas kethek niku tinggi napa? Kethek ya tiga dolanan. Ora apa-apa Mas, sampean delokne kethek ora apa-apa. Ora masalah. Oh, sing wedok ora nganggo kacamata ketok iki. Nyapa? Mbak, diwasno tenanan aja sampai ketun saumur hidupmu lho. Iki lho. Ngapa to?
Ketek-ketek ngene lumayan daripada kono. Lah, itu. Aja ndelok lemuku, Mbak. Sampeyan ra ngerti aku nang omah ndek slep 7 lho. Selep itu. Selepan. Selep itu ek bonggo. Slep cilik-cilik sampeyan tenan, Mbak. Lek tak omongi. Ambak sepele kaya ngene iki. Iki ora wong kabeh iso kaya ngene lho. Iki ya dagelan-dagelan tok wong awakmu ya ora karuan iso. Iso. Iki nyon sewu batine Pak Kangko ya pengen kaya ngene iki. Ning ora iso. Ora iso. Pak Dalang Ora iso. Oh ya gentenan to, Mas. Iki jenenge wis garis kinodrat. Lah omong-omong. Perkara nyekel tangan iki nodrat lho. Lah jenengan monggo nek wani monggo. Ora, aku moh. Masalah dudu mukrime kok. Berpegangan tangan bersenggolan kulit antar kulit. Kuwi nek dudu mukrime dosa. Loh, niku nyen sewu. Niku nak hukume teng pancen hukum-hukum memang sebenarnya. Kalau di hukum panggung semuanya milik umum bersatu di atas panggung. Tujuannya satu yaitu untuk memberikan hiburan, Pak. Aku ngerti Pak Kangko ngendikan ngoten. Nyapa? Wedi enek bojone. Loh, apa enggak bojo? Loh, salah ya kuwi. Tapi saiki usum piye? Wong dalang bojone kok dalang bojone kok sinden. Wong sing ora sindene saiki digawa terus kok. Ngetut kayak bener. Ya kudu ngono. Mergo ya akeh dalang cerongoan. Ora samunekno omonganmu. Monggo dipadang tengah dipadang wong loro dadi Mbak Sulis. Lajeng dalu Pak Kangko. Wih lajeng dalu Mbak Sulis. Wah, saged bungah niki kula. Ngopo kok bungah ngopo? Lah jenengan ajak malih kok. Wah lah ya wong masyarakat menunggu kapan Sulis Eva bergabung dengan Dwijo Laras Indonesia. Wah, setelah ada kabar buruk dari Rembang. Kabar buruk. Menurut televisi swasta, Anda di sana ada masalah. ora iki wis Masalah Pak Kangko ki wis telepon dindi ra iso lagi ki ngono lho. Berarti kita sing gak tanggapan. Sing nganggur kene. Lho, iki sinden pilihan lho Mas mangsane piye to? Masyaallah. Ora ngerti to nek aku sinden pilihan. Pilihan terakhir ya Mas. Iya, terakhir. Nggih, pripun iki Pak Kangko? Nggih wonten mamundhut menika wilujeng dalu Mbak Limbu kula nyuwun dolanan entek-entek kanthi dipun bawani dawet ayu sejuta cinta. Nah, semanten matur nuwun. Lagi saka Pak Lurah ki mau? Lah, jare mendem wedokan. Mendem wedokan. Heeh. Sapa sing nembang? Ayo. Niku. Heeh no. Wah, Oh lah niku mbok bilih Pak Lurah piyambak. Nah, mbok menawa kersa nyari rani. Nah, nggih. napa Pak Lurah kalih bucare? Iso bucare iki urusane napa? Lah Pak nggih. Lurah pripun Pak? Monggo. Anu napa wakil mboten napa-napa. Anu gratis kok Pak, mboten sak mikir norno. Nggih. Nggih. Kok iso mikir norno ki lho apane? Kok nek dikira hiburan ki kok terus alah kaya dogel mesti ngunggahne para perangkat mesti arep-arep saweran. Saweran. Ra ngono to? Heeh, biasane ngono. Alah mboten iki. Ha, ora. Mboten nggih sawaru lho niku. Saru. Eh padune ya arep-arep. Lah iya ngono. Sing saru ki sampean lho Mas. Ngono ki ora usah ngarep-ngarep saweran. Lha mau diparingi. Apa mau diwaringi yo arep. Lho, lah lu Aku jalukno pisan. padha ae kok ya. Niki nyon sewu mentem wedane sing mbake niki ta. Iya. Niku nek pun Mas Duduk penjiwaane luar biasa. Iya, jiwane wah. Penjiwaane luar biasa. Ayo didadal. Wong ana musike barang kok. Nah, nggih. Wah, komplit to mriki. Lah iya. Bangetan. Enek dulur-dulur musik pas bosok suaraku. Lah iya, mulane dijaga kesehatan ki penting. Wis tak jaga. Jane mangan nalpot mau. Mbake Iso metu no, iso metu no. Lah ngono pedhot tengah dalan. Oh, tak bantu. Aku njaluk dikawinke. Kaya midun. Kaya Minangkabau gitu ya. Suaramu apik lho. Kaya Cak Sodik. Anak serak-serae. Karo sapa Lanang kok kenes men kok nyapa lho. Lah kono ora kena tak genteni aku. Sing penting kaya mbokku dhewe. Kowe ngerambokmu kowe. Maksudnya sing
model-modele kaya iki ngene. Cuma modele. Spesial kangge Bapak Pita ya. Monggo. Wani, arep wani karo mboke wani. Ya ora apa-apa nak lali. Anak kok Mboke apike ngene. Mbak Sulis. Dalam Mas Dok. Upama sampean sami legane Mas Komet legan sampean legan, upama sampean tipe pacar Mas Komet purun mboten? Ya sik tak pikire. Pikir-pikir. Ya ora apa-apa nek Mas Komet ngene iki. Lah, ana iki. Anak iki kudu nganggo sprite mbek Insta. Dadi ben padang mripate. Nganggep aku burek ora bisa komen padang. Sik, nek pama iki dadi bojoku engko tak dandakne gulu sik. Ya, lagi penting. Jenengan ganti gulu napa? Gulu banyak. Oh iya HP ki dawu engko, kena nggo nyolong pelem. Ya, atur nuwun Mbak. Yo. Kayak apa? Gamelan plus musik mentupe tuan kantor Pak Lurah Pitoyo dan marga masyarakat Ngembul. Yo. Nah, dasare pun ayu, wantene nggih penak nggih Pak nggih. Nggih. Istimewa. Istimewa. Ngeten iki lho Mas, golek bojo kaya Mbak Sulis. lah iya. Wis ayu, kulite kuning. Aku ya kutun. Lah nyapa? Kesusu. Mulane bojo Cah saiki apik-apik bojoku sego dimbeluduk. kuwi bojo potelo kok bluduk widane apa to kowe? Tapi ora apa-apa ngrejekeni tak telateni. Ditlateni soalé apa to Mas? Kesuksesan wong lanang ki minangka dongane wong wedok. Kados Pak Lurah mekaten niku. Wah, niku nek gak ditungakno wong wedok ora iso sukses lho. Nggih. Mulane bojoku napa mawon kula turuti, Pak. Betul. Heeh. Nek mbangga napa membahagiakan hati seorang wanita, insyaallah kita juga akan dibahagiakan. Rezekine tambah. Tambah wong kowe dhewe medhit mbek bojomu ngono Lho kok. lah ya kuwi. Mosok bojo njaluk gelang ora ditumbaske to, Pak. Lah kuwi. Lah nyambut gawe nggo apa lek ora nggo anak bojo? Lah, Loh, ditabung, Pak. Ditabung untuk menyiapkan hari yang akan datang. Loh, ngono. wis mbok tabung. Hukum. Sokong ku sapa. Tapi kan wis duwe niat. Duwe niat tok iku kudu dadi laksanakne ngoten lho kok. Niki sampun dipinangkani pamundutane saking Bapak Kepala Desa. Nuwun sewu mengke bagian sing lagu alus-alus dipun aturaken ngen gara-gara. Nah, iki gandeng musike pun muni. Nggih. Mengelek ngonekne ladrang terus ngonekke endek-endek iki malah kesilem. Nah, kesilem boten semarak melih mangke boten Nggih. sigrak. Sing sigrak-sigrak mawon. Sigrak-sigrak. Nggih. Lah saiki anu nganggo musik sampean gandrung apa jenenge iki Wiwik karo si anu Dita. Nah, kon ngadeg pepanggungan. Ning dilagokne sike karo lagu nganggo musik ngono kae lho. Oh nggih, siap. Heeh, lah loro kon ngadeg. Ya grambyangane musik. Wis kowe bagian kono, aku bagian kene, dadi enek pembatas dhewe-dhewe ngono lho. Ya. Nah, ingkang pundi Pak? Bagian kula ingkang pundi? Ya kan milih dhewe no. Oh, ngaten nggih. Iki tak dekne loro sisan, gen sak jedul. Nggih. Wis rezekine awake dhewe. Nah, sing siji saka Madiun, siji saka Banyuwangi. Pilih sing ndi? Banyuwangi apa Madiun? Kula Madiun mawon, Pak. Lah kok ngarah Banyuwangi? Walah kula anu radi gigres niku. Ngopo? Nate gadah pacar mriku. Terus? Aku lho diputus kok, Pak. Terus entek napa-napaku. Syukur. Mbak nyuwun sewu paring asma Mbak sinten? Kula Wiwik, Mas. Oh Wiwi, pitanem saking pundi? Kula saking Madiun. Oh Madiun, oh iya cocok. Sampeyan sing kok Banyuwangi. Lho, kok Banyuwangi kok Madura ki piye to kowe? Banyuwangi basane piye? Banyuwangi ya biasa Jawa to. Oh biasa. Oseng-oseng. Banyuwangi. Iya. Oh. Sing maneng ison. Berarti coba nadane nak. Aku ya. Maneng ison. Maneng di loro ati. Kecil Mas. Nyapa ngopeni pakku? Aku ya iso. Iki lho pasanganku dari Madiun
Madiun suaranya istimewa. Terserah. Lah aku kan ngetes iki jare kok Banyuwangi, berarti asli Banyuwangi. Akene Dik rada maju Dik, tunjukkan suaramu. Madiun paling ya brem brem brem. Brem kuwi panganan, brem ki panganan kok iso geget brem. Lah kene marning kok. Maning ora marning kare aku ya. Iki lho saking Madiun istimewa pasangane ingsun tetep istimewa. Tak lindungi Dik. Aja sampe sampean ketularan keluargane siluman gonggo. Sampean mau dadi tenan karo ki. Nyapa? Bengi kaya tunggu desel. Kok iso? Ya iki sampeyan gedene terus ngorok. Wis ben Mas ora apa-apa wong kek ireng elek sampean kok ora Mas. Sapa ireng? Kowe Malah ampe ireng lho. Kok iso? ireng apike Wong ireng iki sehat kok. Jere sapa? Lho takono Pak Kakok. Nggih to, Pak? Ora enek wong loro rumah sakit lara apa? Ireng rene. Lara kuning. Enek. Dik aja kuning Dik aku. Apa? Ya mondo-mondo ae lho. Ora patah kuning, ora patah ireng. Lah timangane ireng lho. Ya dibelani no. Menang putih ngono. Menang putih nek wong putih ki cerdas-cerdas contone wong Cina iso nggawe laptop, HP, handphone, Asus, Acer. Ya ora iso. TV pinter ireng. Ireng iso apa? Pitik ireng iso ngendok putih, pitik putih ra iso ngendok ireng. Wis pinter dhewe kowe. Ora pinter dhewe. Kompet. Bener. Saya tak Pak jenengan kok gujeng iki belane sinten Aku ngedu. Adu apa jenenge adu kecerdasan. Iki kowe putih kae ireng menang-menangan. Kowe aja kalah karo sing ireng. Dalange combe gitu. Tak duwok pancen. Nggih mboten napa-napa. Tak du kesektenku Mas. Apa? Saiki Mas kuwi bab apa ki mang kowe? Pitik Pitik to. kecerdasan. Saiki sing barang istimewa, barang berharga khususnya untuk wanita. Iya, Mate. Kaya gelang kalung emas kuwi sing ditakono sing paling larang kuwi. Anu emas kuning pinten nggih? Emas putih pinten to? Ora enek takok emas ireng pira ya. Aku yang tinggo kekayaan awake dhewe. Lah terus Ireng iki kanggo umum. aspal Ke rupane ireng. Umpama aspal sak donya kok digawe kuning. Didelok kok dhuwur ndelonteng welek lho. teng kudu. Lucu tenan ngomongan. Kayak dinggo wong akeh Takok tenan kowe iki omonganmu. aji ireng karo kuning. Wis ora usah ureng ireng kuning, sementing awake dhewe menyatu bersatu bagaikan langit dan bumi. Tunjukkan suaramu, Dik. Apa kok kalah ki piye kuninge? Aku ora kalah, Pak. Putih ki menang. Tak belani. Putih ki menang. Wong luar negeri ka lho. Wong luar negeri kae delok to. Putih kae. Yo. Yo kene. Putih-putih. Ije larang dalam. Luar negeri ka iso ning astronot. Astronot kepinterane luar biasa. Luar negeri itu yang paling maju. Iso nang ndi? Iso teko astronot teko nggone bulan. Bulan. Iya. Kuwi wong kuning apa wong putih? Wong putih. Kuwi karo wong ireng. Sing ning bulan Iya. karo wong ireng. Nggih. Sapa? Slamet. Cah ireng. Kok iso selamat? Loh, piye to? Neil Armstrong. Neil Armstrong mendarat di bulan dengan selamat. Selamat wonge piye? Wireng. Dingi pedho aku. Piye to? Tak bacok ndase. Ya syukur kuwi padhemu mosok lali. Tidur. Kok iso teko pakdeku nyampo lho kok. Kaya nguber ae. Sayang, Dalem Mas. tunjukkan suaramu ya. Jangan sampai Sing keluarga wedok ngempet ketara. ngempet piye. Alah ki lho delok ame muka. Ora kok. Delok to, lho, cekot deh. Delok, aku lak ambek iki delok. Piye? Iki dhuwur ya ta. Aku rada ndek memperbaiki keturunan. Lah awakmu Piye? gudi pelipel lah kene. Cilik aduh anak-anak wili cilik dolan nang guritan pangan garangan. Bos. Ora iso. Asem mbok kira anak pitik to Anak cilik-cilik. Delokan bojoku Mas. lem Dik. Lemu ya ta? Imut, gemesin lho Mas. Gemesin, menunjukkan- Wetenge gedhi. Iki Kayak lambang apa? apa, Mbak? Kayak apa? Kaya apa? Doraemon. Wetenge gede ki isine apa? Nggih. Pasangan urip kok manjur. Doraemon kan piye suarane Doraemon? Loh, tapi kan lucu toh sayang. Lucu unyu-unyu ngono Iya, lho. tapi itu kartun. Katok otomatis. Masa Doraemon ketono kathok. Alat topo kok kathok otomatis. Ya alat sing ning gone Jepang urung enek kuwi. Balene mati ding. Ayo, ding. Kebah kubung. Gak cetho. Wong aku sing pilek kok malah kono ra cetho. Lah kowe apa iso? Ayo Mas. Ding. Alat pencipta boneka. Ono misale. Iki Doraemon ketekek. Utuk kathok otomatis. Otomatis piye? Ayo sayang,
suaramu tunjukkan Wis dong rasa saya. wis rasa gagas kae Mas Ayu nyanyi awake gandeng Keluarga dhewe. kita harus Apa iso, Dang? Iso. Ki manfaatno Iso. musik. Apa maning-maning apa mau lagune maning-maning kecil. Piye memang lagune piye ya? Maning-maning iso. Ngono to? Maning-maning iso, Nduk. Ora duwe kembangan dhewe. Angger kancane nyanyi ngene, melok ngene. Lah, kan aku menunjukkan ben iso kaya ngono kuwi. Ora mungkin iso cengkoke Banyuwangi karo kene iki beda. Maneng-maneng ison. Piye? Maning. Wis lali. Gak mau baleni lho ben iki lho pasanganku ngerti. Budek dhewe kuwi, budek-budek. Tanganmu. Tanganmu dhewe iki lho, eker ae kowe iki kok. Dang mbok loro iki. Maning. Maneng iso. Tenanan. Lambene kok cintung bensin. Jan. Ayo sayang, buktikan bahwa suara kamu. Sayang apa jenenge? Lagi. Sik to, Mas. Aku kayak ana kesempatan lho ya sayang ya. Iya ya Hani Bani. Many pretty Pretty. woman. Yuk. Maning. Wah. Api ya. Api to sayang. Iya sik sayang. Ya api sik sayang. Tak tambah 50 ijol. Ijol tak tambah 50 tak tambah 50. Ora. Ijol metu. Emah aku mosok duwe anak ciri-ciri iku. Rateni dhewe. Pak Utaya ngapunten. Atur suarane diatur. Kan tinggi to, Mas. Itu Tinggi. baru Tinggi apa? Mas, Kang, sepurane Kang. Suaraku kan iso tinggi. Tinggi ngono. saking tinggine ndenge awake bintul kabeh. Sik. Ini nyun kendange nyun sewu. Tak tuk. Nah, kan alasanmu tinggi. Iya. Iki tirakno, tak gawe ndek wae. Ayo Mas. Oke. Met tak ijoli 50, Met. Tak tambahi 50. Ijol, tak tambahi 50 ijol. Nyun sewu, sik sekedap. Pak nyun sewu. Sebutan ingkang kathah nggih Pak nggih. Ya awak apa ya? Niki sing belajaran niki tok kok Pak nggih. Lintune pun beres nggih. Mboten napa-napa Pak benjing digurah. Gorokane resik suarane semlengking. Api ya, Mas ya. Sayang. Apik dengkule mlocot. Ngono kok iso. Kan ngurusi rumah tanggamu dhewe kan. Tapi aku melok isin ning dhuwur panggung padha ae. Ngene lho, Dik, saya ingin aku ngene. Iya ta, Mas. Mbak aku diajari di lesne sik no, Mas. Kuncine Mas, Mas. Jreng. Sik. Untumu lara apa piye? Ngono kok gak kandha izin. Kok sok Lah kaya kuwi mau kok. Padha. Kang, pasanganku terang ngono kuwi anggere malam Jumat legi ngono kuwi. Sesuk malam Setu apik kok, Kang. ngono ya. Iki tak sepohno entek 500 yo Kang aku. Aku sik. Yen aku kangen Welek munyer dhewe. Ya ta? Ora dikon munyer. Yo, Munyer dhewe. kan tak omongi to. Wis kok jemrintil. Aku kan wis matur karo bapak ibu to. Iya. Iki sing jenenge kode otomatis. Ya omongi kok ngeyel kowe iki. Muga-muga sing kira katokan. yen aku kangen Katomu apa kedawan to, Tuh? Kenapa? Kok terus? Asem iki. Ora sampe lara isu. Oh, aku ngloro wis suwe ra tang mok benakne ya. kadaku Yen aku kangen. yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang fotomu neng dompetku yen lu Anu pusre kleru.
pusate rono. Kok malah mbok kayak blutru. Lho kan ya sik jual mahal ngono lho Mas. Kuwi ra jual mahal ki malah gare ingin. Ingin manggung. Lho ya ta. Wong wedok ki ngene iki ora usah dikapak-kapakno mapan. Iya ya dekake. Nyat kae ora iso romantis ngono kuwi Mas. Kowe apa isa kaya aku. Wah. Sing wedok Heeh. katanya tegang urus utang kuwi. Air tenang itu menghanyutkan. Orang diam Sawangane meneng ning. Lho, sapa ngerti sesuk aku njaluk nomor WA-ne. Jarene bojo kok sik njaluk nomor WA piye? Lah ya pasangan apa? Lah nek iki kan wis cetha ya Mbak ya. WA aku kan wis mlebu WA-mu ya. Iya, Dek Ingi ta? Iya. Sore-sore kan krasa apa ora? Krasa apa? Ya ora krasa wong gameng kok. Apane sing gampang ta? Alah takono masyarakat kene lho. Lah Apa kuwi? Urip tak niki. saestu Pak. Apa? Diarani saru ya wis karepe. Piye? Nek wong modal kaya kowe iku mriki wis koiringan wis kaya rene popo. Blas. Wanita tuan opo. Ayo. Kowe ibarat mlaku koiringan tanpa kathok ya. Ora nek popo. Kowe apa ngomong nek cilik ngono to? Aja ngaku. Ora masalah Mas cilik ndas sementing giras. Sehat timbang gede klimprak, klimpruk, klimpruk. Disonggok. Cah opo kowe iki kok? Saiki alat akeh. Aku piye? Kowe piye? Anu suaraku kan bosok. Hmm. Tolong Aja. suaranya apa? Ya nyewa ya 50 to, Mas. Tangannya sayang. Yen aku kangen karo sliramu Duluan, aku yang ketek lho, tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Sik to. Bapak Ibu menika contoh pasangan kethek nggih. Iki piye to, Jare? Kowe iki sapa ora to, Mas? Iki sing gak Jawa. Lah piye ta Mas? Maksudnya ki kaya kalo Mbak. Nek tutur itu. Aku kok malah kaya Sayang. Sayang. Alah. Saya lho ngene lho romantis ngene. Sayang. Bebek, Apa cicin? I love you. Waduh, jedeng di jedeng. Pak Kakak. Apa? Niki pun gadah garwan apa dereng? Wis. Wis to? Wis. Oh gak meteng. Lho. Urung wayahe meteng kok mbok kon meteng to, Mas? Kowe iki ngurus iki lho kok ngurusi meteng-metengnya apa kok? Aku iki nganggur matene gak eneng anu kan tak anu. Alah wong klimprak-klimpruk ora kuat popo kok iso. Sumpah akhir-akhir ki apik. Iki sih. Sayang. Iki Iki lho contone mangku mau. Wong irinan. Iri wis India-Indianan. Yen aku kangen karo sliramu tak sawang-sawang Ya contoh. fotomu ning dompetku. Ngono kuwi lho. Lah sing salah ora? Eh? Sing salah sapa mau? Yo sampean ki lho aku kowe ngene. Tak omongi. Kowe ndang muring-muring karo ki gino. Apa to? Sesuk sewantet kapok. Uga sapa sing ngamuk-ngamuk. Ya gak Lah iki kok ngamuk? Gak ora dipangkuhi ora apa-apa ya. Suwantet. Uga. Pak gantine piye, Pak? Wong kok wedinan. Wong lanang ki gagah pideksa pemberiane ngono lho, Mas. Nah. Ayo kaya aku mau lho, Nang. Tek cekel tek sekwer. Dipegang. Aujane lagu iki ora apa tak? Dipegang. Cekel ngene lho. Ngene. Dicekel, diputer terus didilat. Lah, Oreo. Ya konelo. Oreo Pak konelo. Tak kira konelo. Yen aku kangen karo sliramu. Lah kok ngowel tangane. Aku bantu. Ora Mas, asline sing lanang iki Tangane lho. wedi karo sing edok asline. Iya kita. sampean tak aku Edok tak galak. Sing lanang buyuten. Iya, kirang-kirang dino. Cekel langsung puter lho, Mas. Iya. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Ya ta. Piye
perasaanmu piye, Met? Wah, komet tenan iki. Piye rasane? Ku nang ndi iki? Wah, nang ndi Iya, iki? Mas. Jo duwe, Pak. Wong komet kok terus duwe iki renek omonganmu Nggo tombo, nggo tombo. Engko mari-mari dhewe. Ayo lagu ya. Didadoske, yo. Ya. Dek, Sumarni. Nah, sampe. Sumarni gundulmu. Iki Mas apa? Wong ora ngerti Wiwi tak. Mas. Wiwi. Anu trio. Trio. Oke. Yo. Aku backing sodane. Backing vokal, Backing backing vokal. Iya. Ya, lagune apa ki mau? Yen Niku. aku kangen ya apa? Niku mau. Medion Ngawi, Pak. Oh, Medun Ngawi. Oh, ya oke. Dok, Mas Komet. Inje, Pak. Ini banyak sekali yang melihat lewat channel YouTube Dwi Jolaras Indonesia. Alhamdulillah. Nggih mencapai 2000 lebih ning dalang kangko TikTok. Yo 2000 lebih, hampir 3000. Kathah ingkang nyuwun lumantara WA dereng saged kula aturaken menika panjenengane Bapak Airlangga ingkang wonten ing Banyuwangi. Oke, Nyuwun gending umbul Blambangan lanjut Gerajakan Banyuwangi Mas Kangko. Nggih. sigak ngono kok. Sing nembang Mbak Dita Intawati kalian Bu Dwi nggih. Nggih. Salam sekalian Mbak Dita saking Mas Airlangga saking Singojuruh Banyuwangi. Ngerti ya, Dit? Singo juruh. Oh, nggih. Tangga dhewe iki. Heeh. Nah, tangga. Nggih. Gandeng wis diaturke Mbak Dita mau saiki genti Bu Dwi gen Gerajakan Banyuwangi. Nah. Yo Bu Dwi. Nah, diaturi jumeneng support musik Mas Solo. Yo coba kaya apa? Iki Mas Dok, Mas Met. Nggih, Pak. Nah, iki ibune bocah-bocah. Nggih. Ah ya. Wilujeng dalu Butuwi. Ilus dalu Mas Toto. Pripun pawartosipun? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nggih. Dugi mriki wau jam pinten? Jam 6. Nggih. Kowe, Met. Kowe, Met. Kowe. Wis ngerti aku. Yuk takoki piye kowe keadaanmu piye? Gak apa-apa. Ora penak karo anak sing ngene-ngene iki bebas lagi ning kene. Ono. Ya mulane izin dhisik. Nih pripun tak? Ayo siap. Neng panggung ki bebas. Bebas aja. Oh, no. Heeh. Ning yo bebas-bebas nganggo aturan. Heeh, nganggo aturan. Kasane lek nganti enek apa-apa iki grajine siap ning kene iki lho. Sik to, jenengan ki dalang napa jagal? Ngene iki kok modele ape digraji? Aku ya lagi ngerti ya limbukan nek gregi. Nggih monggo. Monggo Butuwi. Aturi napa meniki. Napa nggih? Nggih, Gerajakan Banyuwangi. Nah, Mambiat Mayong. Nah, Oh, ngangge bawa. nganggo bawa komplit sing nyuwun Piyayi Banyuwangi. Nah, ya, Mas Airlangga utawa Pak Airlangga sing wonten Banyuwangi yo. Butuwi. Heeh. Dalam. Nyuwun sewu wedhe tanglet. Nggih. Pak E menika nek teng dalem menika anu Ala ya galak. kuthuk. Kudu piye to Mas? Galak Kira napa? tau ndelok aku Napa tau halus? ndelok vloge ya. Yange galak napa halus? Perhatian apa mboten? Halus. Halus. ya? Halus banget. Saking haluse. Perhatian ning ora romantis. Kok iso lho? Aku tau ndelok vloge ulang tahune kene nukokno HP ya. Piye jajal? Baru paling gak kan surprise. Jenengane paling gak- ini lho ngono gak Kasih surprise tuh yang romantis ngoten. Gak iso, aku ora iso arep romantis ora iso. Ah mungkin kula contoni napa pripun? Piye kayak contoh jajal ke Nggih contoh. anu lak kula tak ngriko ngoten lho langsung kula praktekke kan. Terus ngertos. Ya, kowe ape dadi welut ketok iki? Ape dadi welut kowe? Lunyu. Monggo. Ya, nganggo musik leng barang ya kena. Ya. Mambiat yo. Mambiat mayon heman suarane Cung. Cung we, yuk. gandeng pialambiangan suarane Aku kaget. Gantian ujuk le kok.
Jenggleng. Yo Ora ngomong dijenggleng. Jenggleng. Mencolot juleng. Oh ngoten nggih. Heeh. Wis. Nyusul. iya. Timbang ora. Nyarap yai Nusantara Pianyu Pianyu wangi Kulon gunung wetan segara Piye diajeng? biasa. Masa wis ora krasa apa-apa ta. Lah tandingku bendina ya gedhi lho, Mas. Ya gedhe kula no kok. Paling lho, Pak. Ya gak no. Maksudnya awake niki lho. Awake. Wah, aku ya gah dipadakne kowe. Apa aku ini terlalu menjijikkan ngono ta piye? ya jauh nyapa. Ayo ganti awakmu, Jenggleng. Sapa? Kowe ta? Aku perang-perang dina iki gak jengleng terus terang. Lah nyapa? Aku gak rangkepan. Urusane apa Jenggleng karo gak rangkepan urusane Ya apa? piye ta kuwi safety keamanan sih. Aku nak sampai aku keadaan gak rangkepan aku jengleng terus karo ngono piye? Ayo. Ya engko tak cekel tak gubit-gubitno ngene to. Lho ora ngelu ta. Apa duwe sirah kok ngeluh? Gak lek ding. Ayo, ndang maju wani. Lor lan kidul halasangkar hang kaliwat liwat Lah aja Aja takon nano tanah India oh melaring ku meliare Taman Sari Nusantara Belanda Belanda Taman Sari Nusantara Belanda Taman Sari yo kaya apa Rajakan Banyuwangi gamelan musike nututi gamelan yuk dados Gerajakan
matur sembah nuwun. Ampun sumelang keng nyuwun ente-ente dawat ayu sejuta cinta. Ya uga apa jeneng mau podang kuning mengke diaturke nggon gara-gara ya. Nggih. Sing urung ngadeg Mbak Yuku IP. Monggo. Karo Jung P. Nah ya. Balane iki sak keluarga nderek Ah iki. nggih. Nah ya, kaya apa? Support musik yo, Jung P, Mbak Putri berdiri. Iki ana sing nyuwun podang kuning. Oh nggih. Dawet ayu sejuta cinta. Kira-kira sing arep diaturke sendi, Mbak Putri? Podang kuning musik nggih. Nggih. Musik campur gamelan. Ya, podang kuning. Retno, Jung B. Iya. Siap? Siap. Siap. Ayo. Ya nganggo tipung dangdut. Nah, gamelane nututi genti, diwalik. Ya, bareng iki gek kepruk. Ya. Nggih. Lho to. Sinden. Yo wis ketone sinden kok ora yo sinden kok. Eh kira apa omong piye. Niki sing Mbak Yu IP nggih. Mbak Yu kuwi bojone Masku kepala desa Purworejo Sanan Kulon. Mosok lali. Urung ngerti kok. Tahu ditanggap ngono kaya. Duit entek lali. Lali wis dadi keramik kok. Sing garwane sinten Jadi to? keramik niku meh nggo bangun kijing kok, Bang. Nggih teras to. Ya siap-siap ge kijing. Sampeyan ki ayu ketok yo nyengkakno wong ketok iki. Lah iya. Ya kaya apa? Podang kuning mamundhut saking tokoh masyarakat wonten ing Ngembul. Dados. Indonesia, kopi masih.
Matur sembah nuwun Mas Dodok, Mas Komet. Inggih, Pak. Disambung di lain kesempatan nggih, Mas. Nggih. Tawon kuwi ana entupe lakon ana tutuke. Wah iya, heeh. Panitia secara mendadak ki mau nyuwun lakon Wahyu katentreman. Heeh. Mongko mau bengi ana ing Ladan Purwodadi nggrobokan ya katentreman. Ya heeh, heeh. Ya digonta-ganti. Sing penting judule padha ning isine beda. Heeh, ning karepe padha. Heeh. Manggiya katentreman lahir batin para marga masyarakat ana ing Ngembul ya, Nok. Ya heeh.